Ngono ning ya ngono. Aper. Nang ning wulan kuwi nek ceplike le ijo kok nek keris. Nang Mas Lukito iso ora? Apren. Ayo Mas Lukito, iki tukang lampu iki ya wong kene kok. Nah, ki mbiyen isane kenal lek kok kenal ya kuwi pas derep ngono. Nang Mas. Oke, mik. Nah mikmu nang isor mbok adahe celana ya mesti. Wonge watu. Nang Dik Wulan. Dik Wulan, ampun kuwatir sok mben teng Segara Kidul. Loh, kleru, Mbak. Lintu niku. Napa? Lintu. Loh bener deh iki. Pah jenengan gan gati kula lho. Loh, Syekh Kayat niku lho, muni kleru. Potong apane? Wis dipotong to koyoke. Tekan pakan. Niki ngono kok mau diklorekne. Ora apa mau tekan. Aper nyawes doncane. Nang yo ki sumiyem Baladewa. Pakan. Loh, Pakan. Anana. Pakan nono. Ajene jalan nyongklang. Noto. Nenes dhewe. Gadas luwasa selae. Son cacadhak manunggaling bangsa kita.
ngeniten. Sumirah, monggo. Duduk Samirah. Jago kuro. Jago kuro. Wis wayah esuk jagone kloro rame sarane mate kebrusuk aku senenge sedulur kane bebarengan padha nandung sari Rating. Damong. Kung nyanyi apa tekan yang tinta ora diremuk ya kone. Cilik
sluku kathok. Niki pundutan gendeng malih. Parnike areteng kula nyuwun jamong. Niku senes jamong niku sluku-sluku bathok. Ida lagi ngantuk iki. Monggo niki Surabayan. Niki monggo. Titingane Mas. Wetengku senep kakean mangan rujak. Lawang tak nep ditrombo luwak. Kartolo. Aku nginep ana sing ngajak dene ketangkep bejane awak. Ngono-ngono nak salah peno dhewe. Cekintung wato kemat, pedungtang peduntung seh kaya kumat. Hei. Mangga. Mari gotong royong nyambut gawe. Bring sini Nano. kiname ngelar ditato rapat serwati Nang pangan Segar kuwarasan. senajan ana bedhe pangampar-ngampar senian jamu aja nganti buyar. Ayo Monggo, Pak ya Lukito. ayo. awar-awar godhonge jati godhong kluwe diiris rata. Sapa tawar rasane ngati wong digawe samoto moto. Wong malek kali tambung malek kenteng omahe celeng alon-alon omahe don goro-goro kanjeng nang pasar kolaan udang batik lan duwe jeneng awake mlethek. Breng-breng bongkotan tak ketok-ketok dadi celengan anyar dicolong maling ginceng manten anyar dientuk kala jengking. Yo iyo sinane nandi bakul ketok lambene domblene karepe dhewe rande bojo kan rak turu dhewe. Nek kapokmu kapan wong si arek seneng pencilaan nyuwun banyu adik kececeran rupane ayu didol eceran. Metan kali ana kulon kali tengah-tengah ngono
jane nek anak ngampek ya wonten piatur kula sae lan boten para kersa. Ayo ndelok perang cakil ya. Sarating pandam sumula amadang jroning pasarean ngenani wadana remu-remu kelingan mangrangan saya manangkung sumungkem kuling sumungkem kuling papoe maneman lahing kono tuwa ing jroning wana kanyaka alas gedekan Raden Janaka Tarak Brata nalika semanten sigra udar anggone Tarak Brata kajaba dening reksa ratuning Jim Pribayangan kaget grokasan icale wana andhatosaken alam lembut kaget Sang Arjuna.
raksasa Maruta mawana bana margana panca bayu walakala jebul nggon alas kanyaka alam lembut iki ana wong manungsa jayeng katong ambune wangi kantane wangi mbuyarake tatanan marang Cempri Bayangan. Ye, Satria bagus maneka sapa kang dadi aranmu? Aku Raden Arjuna kuwi sapa? Aku iblis kanggo ana kawulane aku Jim Jaramaya. Sedya karepmu ngetutake laku gedheping Nitraja kanggo gawe wandas puta pating cengelek. Ndak sampan ndak sandung. Waduh. Kalakon tak sapetake kakon teropong bang dadi gawe.
Ya jagat Dewa Bathara saning Bathara jagat. Adoh tekan kayangan Megalayu. Aku kepengin ketemu marang Ratu Gustiku Sang Hyang Ismaya Dewane Jawantah. Ora pangkling jroning alas Kaniaka kang kinroyok dening Aratuning lembut kae panenggak Pandhawa Raden Janaka. Mongko Raden Janaka wong ahli tarak brata cedhek marang panguwasaning Gusti. Yo arek ning aku tau dadi kawulaning Sang Hyang Ismaya. Aku bakal sabiyantu marang Raden Janaka. Raden Janaka aja kaget. Tak sabiyantu marang purbaning lakon Bayu Barat nyisi aku Aratuning lembut aku Candha Birawa tampan ana gelap sayutaku. Ucap acarito kadya ndaru kadya pedhot roning alam lembut inggih Sang Candha Birawa gunakaken guna kemayang anyaput dayaning jim pribayangan ingkang angganggu gawe wonten Raden Janaka. Nalika semanten kaget durwakasan Sang Raden Janaka nyat katon nyat ora. Nalika semanten Raden Janaka pinanggih anenggih menika panenggahing panika pinanggih Aratuning lembut nggih Sang Candha Birawa. Nalika semanten kaget kasaut Sang Candha Birawa. Raden becik besok amenema paris kang prayitna ora pangling iki panenggak Pandhawa Raden Janaka. Iya kowe durung tetepungan wujud monyet katon nyat ora kowe kuwi sapa? Yo isana aku Candha Birawa aku mbiyen tau dadi kawulane ya kuwi Sang Hyang Ismaya Dewaning kamulyaning jagat ya pamonging para kawula jim setan pribayangan. Nalika Sang Hyang Ismaya dadi ratuning kayangan ana kraton Tidal. Mula umurku dawa aku bisa lara nanging tan kena pati. Mula Raden Janaka arek ning Sang Hyang Ismaya ya kuwi wis manjing ana njana luka tuduhna ana ngendi aku bakal melu sajiwa marang Sang Hyang Ismaya. Ya jagat diwasane ku Bathara jagat Candha Birawa. Najan mengkono aku durung bisa menehi katerangan ya sabab aku kepengin ketemu marang pamonging para Pandhawa ya Badranaya. Wektu dina prayoga
oncat saka karangka dempel ana ngendi dununge aku kurang mengerti. Nang antuk pituduhing gaib yen to Lurah Badrana munggah kayangan neteping Darmaya kuwi ambangun marang jagating pribadi. Kaya mangkono mau aku kepengin ketemu uga durung bisa. Yen kaya mengkono ayuh Racut Sukma, aku lan kowe bakal nyedeki ana Megalayu utawa nang gone kayangan Sonyaruri ing kono bakal ketemu marang Sang Hyang Isma. Ayuh ndak derekake. Ucap pacarito Radyen Janaka gentur subratane lah punika inggih Candha Birawa. Aji Candha Birawa hi umating Gusti gutitaing Gusti nanging abebadan alus. Sigra Angracut Sukma lepas jroning raga kekalihnya mlesat wonten kayangan Sonyaruri. Arsa madangi jagat duk mungup-mungup aning sapucak ing ukir merpapak pang sumirat kena sorot ing surya mega lan gunung-gunung. Ucap kadarita sinegeg gentos ingkang jinarita nalika semanten Sang Hyang Isma Yusmar sigra aminggah wonten kayangan Sonyaruri inggih menika. Sonya tegese sepiruri tegese anglangut ing kono apane wong kang suci lah punika Sang Hyang Ismaya Allah Sang Hyang tunggal kaya mangkono wijining sabda pangandika. Kadangmu padha Raden becik bisa amenema baris kang prayitna
Ya jagat dewa Bathara sisaning wa Bathara jagat kang prapta ana kayangan ulun ora pangkling iki kaya putraning Sun Ismaya durung si praptama padha arja kula kala nuninggih Rama Pukulun berkah pangestu paduka Raharja mboten langkung pujastuti mugi kunjuk ingkang putra iya padha winantu Raharja Ismaya jroning lakon ana payo-payo nggonmu munggah ana tepet suci ana Sanyaruri ana wigatis ting apa inggih Rama Pukulun areh ning anggen kula dados danyanging tanah Jawi inggih kula menika nampi nugraha wujudipun kula dados pepundhening para nayaka praja wonten kadang-kadang inggih momongan kula kadang-kadang Pandhawa anggen kula minggah dhumateng kayangan Sanyanduri kula sabiyantu kepengin ambangun marang jagat kula pribadi inggih ambangun raga jiwa sukma anggen kula langgeng lestari widodha nir ing Sambikala wonten ing Janaloka utaminipun kula momong para pepundhen-pundhen Pandhawa ing benjang tumapak ing Baratayuda Jaya Binangun arah hayu ning Sambikala mugi andadosaken kawuningan Pukulun menapa ingkang kedah kula tindakaken Kulup Ismaya Jati ngerti ya kulup nggonmu munggah marang tepet suci manjing ana Sanyaruri sira ambangun jagating pribadi ambangun marang raga jiwa sukma yaiku mau ana 3 perkara siji jagating pribadi ya kuwi nyedak marang panguwasaning Gusti dene jagate kawas kita niku mau manjing ana jroning pribadining Ismaya Dewi kaping pindho ya kuwi ana 3 perkara yen to tingkah laku nindakake darmaning urip kudu ana siji harta loro wirya telu wasis harta tegese kuwi duwe bondo wasis kuwi kepinteran wirya kuwi pangkat sak ora-orane nang Janaloka kuwi tetelu kudu kinukup yen ora ya salah suwiji yen ora duwe bondo ya duwe pangkat uga duwe kepinteran kulup nanging bondo donya derajat pangkat kang luhur yen to ora ditutup kelawan kautaman tindak marang rahayu ora ana pigunane najan duwe derajat pangkat sugih kepinteran nanging tindak pakartine ora becik mula didohi dening sanak sedulur yaiku mau najan duwe bondo donya akeh kepinteran kang linuwih derajat kang gedhe kudu tinutup kelawan kelakuan kang becik Ismaya mekaten Pukulun lajeng menapa ingkang kedah kula tindakaken mugi ambangun marang jati diri inggih pribadi kawula anggen kula netepaken darmaning suci inggih nyaket dhumateng ingkang agesang arteng agama ageme ngaji pedharanipun kados pundi Ismaya ngerti yo ana tembung agama agemane ngaji agama kuwi kaca pengilo ruh ing diri tingkah saben dina muna kelawan muni golek rahayu golek slamete urip ana ing Janaloka tegese nindakake darmaning urip nindakake laku utama yen iya ya ya yen ora ya ora nanging aji kuwi barang piningit sapa nindakake agama suci tegese nyedhek ana panguwasaning Gusti kang nitake jagat iku mau mung manggon ana rasaning dhewe yaiku mau siji menungso ginaris saka sarining geni bumi banyu kelawan angin menungso kuwi
kinudrat dene sarining geni bumi Banyuangin. Nah, yen iku petang perkara kang sinebut anasir petang perkara ing kono dumadining raga jangkepaning urip ya swasana. Swasana menika menapa jangkepaning urip menika menapa? Swasana kuwi alam. Alam menika dumadi pinten perangan? Ya kuwi patang perangan. Sarining geni bumi Banyuangin iku sinebut sahadat sah winyekseni dat wi asmaning Gusti. Kang tumlawe kumrembyah kabeh kuwi yen ta ora ana sarining geni bumi kelawan angin ora bisa urip. Ya ing kono mau sapa kang bisa nyedhek ya kuwi ketemu marang gambare, ketemu marang wujud pribadi. Ya ing kono mau kang sinebut utusan utawa Muhammad kang bisa udar saka njabaning Guwa Darba, ya ing kono dumadining sembahe kulub mekaten. Ya iku mau kang sinebut Cahya Muhammad ya Nur Muhammad. Nanging sejatining Gusti iku mau uga duweni cahya, nanging cahya Gusti iku suci. Menungsa ora sah gayuh ing kono saben rina kelawan wengi. Ing kono datan pegat marang purbaning Gusti, manekung eling marang purbaning Gusti ndak kira bakal rahayu enir ing sambikala. Ucap kacerita. Ambangun jagat pribadi mlesat Sang Ismaya. Lesat saking ciptaning Sang Hyang Tunggal wangsa wonten Janalaka. Ismaya wonten dawuh pukulun. Wejangan kaya mengkono wejangan agama ageming aji. Aji kuwi barang piningit, barang ora katon, manggone ana pribadi yo, Nggir. Yen wis gelem dolanan agama tegese ngerti marang agama tatanan iku kudu ngerteni becik ing perkara. Yen iya ya ya, yen ora ya ora. Saben rina kelawan wengi golek rahayu marang kautaman ing kono bakal slamet rahayu. Nanging sejatining suci, sejatining Gusti iku manggon ana jagat pribadi kang sinebut daimatan. Sejatining surga iku momong ana petang perkara mau. Siji, adadama fi ilmilah ing salatan, daimatan bidawami mulkilah. Yen sira bisa ngonceki kaya mengkono mau, ndak kira ya ing kono sejatining jati diri bakal manunggal sajiwa sejatine ingsun. Yaiku mau raga sejatine Allah iku sesemban. Yen menungsa bisa gaesake loro, ya kuwi raga jiwa suwa menunggal marang saja ing kono bakal ketemu marang dewane marang nabine ya wis mangkono nggih. Ucap kacarita. Pejangan kang piningit wonten kayangan Megalayu ya Sunyaruri. Nalika semanten Sang Arjuna ya sang panenggak Pandhawa kekalihnya sesami kalih Candha Birawa. Eling-eling Sang Isma sampun udhar wonten kanyangan Sunyaruri. Nalika semanten anggayuh marang purbaning ya ambangun pribadi, ya ambangun kayangan pribadi. Sang Ismaya wis katarima anggone ambangun mugi rahayu karang kadempel. Nalika semanten Sang Jagating Semar ya raga wadak kasingitake dening Sang Badramaya Jim Badra dalah Jim Nayantaka kaget durwakasan. Nalika semanten sigra manunggal antaraning Nayantaka Ismaya Jim Badra Badranaya manunggal magrigah kaget durakasan. Sang Semar amadosi manjing wonten karang kadempel.
pribadi sumilak nganti anglangut raga adake Kakang Semar. Kakang Semar, aku Jimbadramaya. Anggon wanggayuh marang jagating pribadi munggah ana tepet suci. Wis antuk nugra aku bakal manjing ana ragamu, Kakang. Kakang Semar, aku Nayantaka. Araning pituduh Kakang Ismaya bisa manjing sajiwa marang Wadak Kasar. Aku go mlebu. Aja kaget Kakang, aku bakal manjing. Jimbadra Nayantaka go mlebu, aku go mlebu. Jagating Semar bukaan marang pribadimu aku bakal manjing sajiwa marang jeneng sira Semar. Kadang-kadang kus bisa rukun manunggal marang sajiwa nang jagating Semar. Aku nggonku nggayuh ambangun kayang aku pribadi ya kayang aku pribadi bisa manunggal marang Janalaka. Wis antuk nugra kang suci. Nggonku bisa ambangun muga-muga rahayu ana ing desa ngadesa lan uga negara. Muga-muga pinayungan anggon ambangun marang kayangan. Ratu Gustiku Kakang Ismaya aku kepengin manunggal marang sajiwa. Kakang Ismaya bukaan wirangmu jagatmu pribadi aku kepengin mlebu manunggal marang jeneng sira Kakang Ismaya. Ucap kacarita nalika semanten eling-eling Candha Birawa dudu lamaking manungsa nanging uga alam lembut badan alus uga saka darbaning jim pribayangan nanging semono Sang Candha Birawa uga duweni katresnan marang Sang Ismaya ya Semar Badranaya. Nalika semanten sigra amanjing during jagating Semar. Mboten kiat panas anggur bo kaget rokasan. Antaka dawah Sang Candha Birawa.
Wah. Jagat Dewa Bathara wasane mbok Bathara begegek ugek-ugek mel. Ketap-ketip. Yah mene sinden teklak-tekluk. Sing dinteni mung bayarane mongko wis entek. Ora pangkring. Iki kaya anakku momong aku Candha Birawa. Kalunun inggih pukulun Sang Hyang Ismaya. Aja nyeluk pukulun-pukulun kuwi dewa. Saiki aku ora wis dadi dewa, aku mantan dewa. Aku wis ora dadi dewa. Aku mung menungsa lumrah najan aku dadi lurah, ibarate aku kawula cilik. Nanging nggonku netepi darmaning urip tegese aku munggah ana kayangan kuwi. Merga aku ora milik marang kebranan donya bondo donya. Amarga aku wis antuk kenugrahan ya kuwi mbiyen tau dadi ratu, utamaning aku tau dadi dewa. Ning jebul tak rasak-rasake derajat pangkat bondo donya panguwasa kuwi mau mati ya ora digawa luweh pating carwit tegese wanita. Najan kaya mengono sinden pating celunuk-celunuk papat kuwi mati ya ora digawa ning wedine nek isih urip senengane nemplek marang yoga. Pancasunya. Kuwi ngomong gojek. Eling aku dadi dewa ning kono. Ning kayangan wis ora kurang. Wis ora kurang bondo kelawan donya. Aku dadi dewa. Diunggahake dadi ratu, ya kuwi ratu Kraton Tidar. Kuwi mbiyen tau tak mong, tau dadi kawulaku. Iwedene aku dadi ratu, tak rasa-rasakake. Ya mung ngono wae. Saben diluk-diluk saben ana sidang ana rapat, bolak-balik mung demo. Nganti aku jeleh, aku leren. Mergo ora aku dilereni ora. Nanging ya saka nggonku kepengin dadi wong cilik. Ana jagating dhuwur tegese dadi dewa dadi ratu. Ning ora bisa nata kawula cilik gunane apa? Tansah dioyak-oyak marang kahanan alam sing nindakake. Yen wis menungsa kuwi kena alam petang perkara geni bumi banyu angin. Nandih parane ora tekaning pati. Candha Birawa, wejangan kang kaya mengkono anggonku ambangun marang jagatku pribadi kowe dudu. Kowe kuwi dudu. Gonmu kepengin manunggal, kowe dudu sajiwaku. Isih kowe kuwi alam lembut, kowe besok melu wong sing suci, tegese sing duwe darah putih. Lajeng sinten ingkang kula dherekaken? Kedah kula pripun anggen kula nderek dhateng pundi. Nah, sing duwe getih putih ya kuwi menungsa sing nindakake darmaning urip, tegese menungsa kang kesinungan suci-sucining suci, tegese wis resik marang budi pakatine. Tuladhanipun sinten pukulun? Ora ana meneh ya kuwi momong aku si Prabu Puntadewa. Ing kono eling Prabu Puntadewa kuwi duwe jimat Jamus Kalimasada, ya jimat Jamus Kalimasadat.
Tegese kalimat syahadat iku mau wong sing nindakake suci wis ngrasuk agama ning Rasul, tegese mlebu agama, nindakake 5 wektu ya 5 perkara iku mau bakal rahayu. Mula Candabira najan kowe jim, najan kowe alam lembut nanging kowe duwe surga, duwe kasuwargan. Yen wis mengkono Candabira wujuta badan wadakmu mlebu ana menungsa ya kuwi momong aku ana Pandhawa ya Prabu Darmakusuma inggih kula nderek Bapak. Kula nderek tiyang ingkang gadah pusaka zadat Bapak. Yo Candabira. Ayo ndak kanthi ana gedhong kraton Ngamarta. Manggonmu ana ing gedhong pusaka kraton Ngamarta. Wis enggal budhal sakwadya balamajaken. Yen ana wong nindakake ibadah ana gedhong, ana masjid aja diganggu gawe yo. Inggih ngestakaken dawuh Bapak. Menawi mekaten kula nyuwun pamit, kula badhe manjing wonten gedhong pusaka wonten kadang-kadang Pandhawa. Ya ndak pangestu nika dening lalining banyu nggih. Ingkang ngadhawuh Kyai Badranaya menapa ingkang kedah kula tindakaken jer paduka menika ingkang dadosaken pamong minangka sesepuh menika sepuh hawas ingkang menika kados pundi ingkang kula tindakaken ing benjang tumapak ing Baratayuda Jaya Binangun paduka ambangun wonten ing Sunyaruri menapa ingkang kedah kula tindakaken mekaten nggih Raden Janaka tiyang sepuh sepih hawas tiyang sepuh menika kedah sepih tegese menep ing raos ngubuhi hawa cidra hawa nafsu petang perkara kala wau sampun dipun tindakaken menika sepih hawa hawas menika eling lan waspada tegese eling menika nindakaken darmaning urip inggih nepetaken ngibadah dhateng suci ning suci tegese kula lan paduka nyedak dhateng panguwasaning Gusti menika hawas menawi sampun sepuh hawas tantu badhe tekun teken menika mengko kegiatan nggih nan sampun wonten kegiatan nyarengi dhateng tekun tegese ibadah menawi sampun tekun tekan kasembataning karsa monggo nindakaken darmaning urip ambangun kayangan menika sami-sami rahayunir ing sambikala inggih ngestakaken dawuh monggo mantuk dateng kadang-kadang kula Pandhawa. Arsa madangi jagat dok mungop paning sapucak ing ukir merbapak bang sumirat aning sorot ing surya mega lan gunung-gunung
Pati. Bapak Durna. Ora wonten jawuh, Ngger. Ora wonten jawuh. Piye pawartane nggonmu mboyong putrane Semar? Aduh kawula ngestaken dawuh nggih anggen kula Ambudidaya kalih panjenenganipun Bapak Durna kawusana Semar menika mboten wonten Karang Kadempel oncat saking Karang Kadempel malah dinten mangke sinikan wonten Tegal Kurmandala Seta malah nem-neman Pandhawa menika ngedekaken tanceping genderaning perang wah cicit Bratayuda. Ismaya aja kirang gemuyu para Pandhawa momongamu bosah baseh. Yo, najan kaya mengkono aku ora trima yen to kowe dadi pamonging para Pandhawa. Pancasanya wis temekaring batu. Ayo iki tandingana iblis kanggono.
Bratayuda kowe bakal dadi tepet musuhku. Aduh, aku ora ganggu gawe aku Darana. Hi, Jim ganggono sakwadya balamu. Kaya ana gedhong pusaka kiwa tengen ana candha bira manjing. Yen kaya mengkono kuwi tak bondo yen to durung pati-pati yen to durung bubare jagat. Aduh, mati aku. Jagat diobato, sane obato jagat Kakang Antasena. Yayi wis anggeni apa? Kakang, aku wis munggah ana kayangan Jarongging Saloka. Yai Badranaya wis manjing ana Sunyaruri ambangun kayangan. Yaiku wis katarima. Lah, arening Serat Pustaka Raja Widapura jangkaning dewa. Bratayuda kuwi utang piutang perang suci peranging dharma. Yen kaya mengkono sapa utang kudu balekake. Isining Bratayuda kaya mengkono, Kakang. Ing mangko aku lan kowe ku ora duwe utang. Sang Jagat Girnata besok bisa menang. Para pepundhenku Pandhawa baling negara ngastil nanging aku lan kowe kudu rucat tegese kudu rucat sukma ateges aku lan kowe kudu nglakoni yaiku mau ilang saka njabaning negara Ngastina. Lho kok mengkono? Aku durung mangerti bab kuwi kok mengkono. Kakang Antasena elingo aku lan kowe ku mau ora ndek utang tegese ora ndek utang pati. Yen kono manjing tepet suci yen to besok Bratayuda jaya binangun. Yen to Bayu Barat Jem Setan Pripangan Bathara Kala isih urip tetep Pandhawa diridu. Yen kaya mangkono wis Sang Hyang Ismaya yaiku manjing ana
ngarca padha dadi pamonging para Pandhawa. Ayo, aku tak ngracut sukma dadi pusaka wujude gata enten pinayungan. Bakal ndak sawatake ana Bayu Barat. Yo ngestake dawuh. Ucap pacarito Sang Bambang wis sanggeni dalah Antasena wis ngancik marang Antaka tegese alam panglangutan. Nalika semanten sigra anyaketi anyalaki Baratayuda Jaya Binangun. Kekalihnya sami racut busana racut inggih punika raga jiwa sukma kang manjing wonten saenjawining pelawangan jagat pribadi melesat cipta sakekali muksa saragane. Bangsat Kudaraya Cicayana ya Baratayuda ayo pinangun lakon aji. Rawa apa sing iso nyegake Kudara kecik kanjaramu ya Cai Sinden ya.
Us rahayu nir ing sambikala meminta nugraning Gusti Yayi. Arek ning Kyai Semar wis mantuk wis manunggal marang sajiwa marang Kadang Pandhawa. Ayo meminta nugraning Gusti kanitake jagat. Inggih ngestakaken dawuh. Thank you.